Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala. La khawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'd. Qala ta'ala, Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dunubakum wallahu ghafurur rahim. Jamaah ingkang dipun mulyakaken dening Allah, monggo kita awali kajian kitab Risalah Qusyairiyah kalian sesarengan maos Ummul Quran. Mugi kita tansah pinaringan sehat walafiat, ilmu manfaat, rezeki kang barokah, anak cucu soleh lan solihah. Minjang menawi kita dipun pundhut, kita dipun paringi husnul khotimah ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin solihah. Al-Fatihah. Jamaah ingkang dipun mulyakaken dening Allah, kita ingkang terakhir membahas tentang, masih membahas tentang as-sabru, sabar, di mana tingkatan sabar itu dari al-mutasabir, nggih menika kepeksa sabar, akhirnya berubah menjadi as-sabir, bisa menjadi wong sing sabar, kemudian menjadi tingkat yang tertinggi as-sabur, ya, tingkatan wong sing nemen sabari, ya. Jadi setiap orang akan mengalami kondisi batin seperti itu, ya. Jadi ada tahapannya, tidak moro-moro munggah kaya wong golek ilmu gitu kok dasar dhisik, terus ilmu tinggi, kemudian sekolah ngoten mulai TK dhisik sampai mlebu perguruan tinggi, semanten ugi kondisi batin, ya. Jadi kondisi batin ngibadahi wong niku ana kalane dimulai saking al-khauf, wedi siksane Gusti Allah, kemudian dia naik menjadi ar-roja, yaiku arep-arep peparinge Gusti Allah. Kemudian tingkat yang tertinggi adalah ibadah itu al-mahabbah, boten krono al-khauf, boten krono neraka, wedi neraka utawa arep-arep swarga, tapi dasare cinta marang Gusti Allah, al-mahabbah, ya. Jadi kalau begitu, kapan terjadi ibadah latar belakangnya mahabbah? Niku kalau dia sudah melalui beberapa tahap, bisa ora mikir swarga, wedi karo swarga utawa arep-arep, jadi wedi karo neraka utawa arep-arep swarga. Tapi ibadah hanya karena cinta. Makanya setiap kita niki niat, mesti niat niku usolli fardhol isya'i lillahi ta'ala. Kula salat isya, ya, kula salat subuh lillahi ta'ala. Maksudipun lillahi ta'ala niku mboten kok arep-arep swarga utawa wedi neraka, tapi niku hakikate lillahi ta'ala, krana Allah. Lha krana Allah ya krana cinta marang Gusti Allah. Nah, pun itu kita sadari ya, sholat itu bukan kebutuhane Gusti Allah, tapi niku kebutuhane menungso ya, karena ingin bertemu dengan Zat yang Maha Agung. Akhirnya kalimat lek ketemu niku selalu maca Allah kang Maha Agung, Allahu Akbar, Allahu Akbar ya. Jamaah ingkang dipun mulyakaken dening Allah, mila nek wong niku tingkatane baru tingkatan murid, maka dia akan satu ketika ditarik majdub, ditarik masuk pada wilayah murad ya. Jadi masuk di wilayah murad. Murad iku lek murid dikarepe wonge, tapi lek murad iku karepe Gusti Allah. Lah insyaallah kita niki kapan murad? Ini ku wau lek Kanjeng Nabi nyebutaken 40 tahun, umur 40 tahun itu dia sudah mulai take off ya. Tapi nek kira-kira niku kan ngendikane Kanjeng Nabi. Tapi lek kita meraktekaken ya umur 60 lah niku baru bisa take off ya. Bisa munggah gitu. Lek 60 sih gak iso ya dinteni umur 70. Lek umur 70 sih durung iso ya dinteni ae umur 80. Lek 80 gak iso ya anu budal lah ya. Lah wong gak iso gitu ya. Jadi kalau begitu, kalau tingkatan mahabbah niku, jadi lek wis tingkatan mahabbah niki kan bertahap gitu. Nah, lek karepe kawula nggih, cinta iku menyatu antara yang mencintai dengan yang dicintai. Tapi lek wis dikarepno akan terjadi penyatuan yang hakiki. Jadi penyatuan yang hakiki antara kawula lan Gusti Allah. Itu. Makanya nek enten pendapat yang mengatakan manunggaling kawula Gusti. Jadi menyatunya antara hamba dengan Allah. Niku banyak berbagai banyak pendapat. Yang ada yang mengatakan ora bener iku. Masa terjadi penyatuan antara hamba dengan Allah. Nah, penyatuan yang dimaksudkan di sini maka kita kembali pada ya, kalau kita bicara tentang Allah maka kita bicara tentang zat ya. Zat Gusti Allah niku kul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nah, kalau kita bicara zat, maka penyatuan dengan zat itu yang muskil, sehingga ini bahaya. Akeh wong ora sembayang soalnya rumangsa Gusti Allah ana di awake, menyatu dengan dirinya. Makanya rumiyin ceritane di tanah Jawa, Syekh Siti Jenar itu diputuskan oleh para wali karena dheke nerusaken pandangane Husain Mansur Al-Hallaj ya, di mana dia menyampaikan terjadinya wahdatul wujud, menyatunya wujud hamba dengan Allah. Lah iku akhirnya diadopsi dening Syekh Siti Jenar untuk tanah Jawa gitu. Jadi diadopsi oleh Syekh Siti Jenar, sehingga diputuskanlah Syekh Siti Jenar untuk dihukum mati karena ini membahayakan. Nah, ini membahayakan. Bahayae nopo? Iki engko akeh wong gak sembahyang. Krana ngaku Gusti Allah wis ana ndek awake. Gitu. Lah kalau begitu ya, maka penyatuan itu bukan zat ya. Bukan zat, tapi niku pengakuan sifat ya. Jadi pengakuan sifat Gusti Allah niku wujud, qidam, baqa, mukhalafatul lil hawadits ya. Mukhalafatul lil hawadits, qiyamuhu binafsi, wahdaniyah, kudrah, iradah. Nah, kudrah itu sifat ya. Jadi ada sifat kudrah. Kemudian ada sifat iradah. Allah niku duweni sifat iradah, duweni karep. Lan kudrah niku Allah duweni potensi ya. Jadi duweni kekuatan. Lah sifate Gusti Allah niki diberikan juga kepada semua hambanya. Jadi diberikan pada makhluknya. Makanya kalau ditanya apa di pohon itu ada Tuhan? Ada. Ya. Dari mana apa Tuhan zatnya? Tidak. Kudro itu dari sisi sifat kudro. Iku kekuasaane Gusti Allah. Utawa sifat irada ndek wit iku ana karepe Gusti Allah. Makanya lek ana wong nandur kok katik ngolor barang ya ora iso. Molor dhewe. Lah sing ngolorno sapa? Ya Gusti Allah. Jadi bukan Gusti Allah dzate tapi sifate Gusti Allah. Maka penyatuan dalam pemikiran ini diterima. Jadi terjadi penyatuan. Sebab nanti banyak zat itu Tuhan, Tuhan, Tuhan di kene kabeh. Lho Tuhan kok akeh men gitu ya. Wong jarene Tuhan itu Maha Esa, satu. Yang bisa masuk di mana-mana itu sifat kudrah lan iradah ya. Jadi sifat kudrah lan iradah itu. Nek Gusti Allah niku idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun itu. Nah, kemudian ada asma ya. Ada af'al. Jadi ada af'al, perbuatane Gusti Allah. Sapa sing gedhekno tanduran pari? Padahal menungso mek nandur ndekek. Mari ngono kok molor dhewe gitu. Sing ngolor apa sing nandur? Mboten wong. Sing nandur turu gitu. Di omah ora tau ngodot ya. Lah niku Gusti Allah gitu. Cuma menungso duwe ikhtiar, ya apa carane? Ya supaya molore niki bagus, hasilnya bagus ya dikai mes gitu. Nah, supaya tambah bagus nek nandur karo maca ya. Karo maca wa faqiyatin katsiratin la maktu'ati wa la mamnu'a ya. Jadi karo maca niku ya. Tapi mboten enten petani sing nandur karo maca ngoten. Mboten kober ya. Lah niku bisa sing duwe sing keliling. Ya, bengi keliling ya karo maca waqiah ngoten. Lah di situ akan muncul. Jadi kalau dulu pari niku 1 tahun 2 kali, ya apa carane bisa 4 kali 1 tahun? Ya satu ketika ya apa saulan pisan panen pari. Nah, niki sing rada angel iki. Wong biasa setahun pisan. Karena nanti kalau setahun pisan menjadi setahun pindo, menjadi setahun ping 4, ya apa dengan diberi rabuk yang istimewa? Jarine lek rabuk itu rabuk alami wae ya, aja rabuk kimia. Lah niku supaya nambah kesehatan. Makanya saniki kan orang banyak berbicara tentang rabuk iki, rabuk kimia apa rabuk buatan manusia. Nah, jadi terjadi perdebatan. Nah, katanya kalau pakai kimia apa alami itu mana yang lebih baik, yang alami itu. Lah itu terjadi perdebatan. Nah, berarti kalau begitu ya terjadi penyatuan antara hamba dengan Allah, ciptaan Gusti Allah karo Gusti Allah itu karena di situ ada kekuasaan Gusti Allah. Lah menungso sak dermo ikhtiar ditambah karo ndonga gitu. Jadi ditambah karo ndonga. Makanya kan ada sebagian orang ada upaya memelaratkan masyarakat Indonesia nanti tahun 2023 karena pada saat itu akan terjadi resesi. Lah nek wong Indonesia gak kuatir, soalnya sering maca Waqiah lan duweni jamaah Waqiah itu. Lah di situ akan terjadi penolakan gitu ya. Terjadi penolakan karena kekuasaan Allah gitu ya. Karena kekuasaane Gusti Allah. Lah itu karena sifat ya, maka kita harus lebih dekat supaya lebih makmur gitu ya. Jadi kita niki kudu luwih cedhek marang Gusti Allah supaya luwih makmur ya. Lah kalau min nahiyatil asma, dari sisi nama ya jenenge ditambahi Abdurrahman, Ar-Rahman itu kan ismun min asma'illah. Kalau af'al itu penggaweane Gusti Allah. Jadi kalau wong supaya jenenge kaya jenenge Gusti Allah ya jenenge Gusti Allah pinten? 99 jupuk salah siji, Abdul Jabbar, Abdul Qahar, Abdul Qadir ya. Niku jenenge Gusti Allah. Berarti terjadi penyatuan dari sisi nama itu. Sebab kalau orang itu sudah cinta, maka kan terjadi penyatuan aku dan engkau. Ya. Jadi lek bebojoan niku ya dia akad nikah itu kan klimaks dari cinta seorang hamba dengan yang lain. Gitu. Cuma saniki kan banyak dunia ini diramaikan dengan LGBT, minta disahkan. Di Jerman wis disahno rabi lanang karo lanang, wedok karo wedok. Amerika nggih mengesahkan ya ngoten niku. Ya, winginane waktu bal-balan di Qatar ditolak yang membawa bendera LGBT ya. Dianggap itu ya itu bertentangan dengan ajaran Islam gitu ya. Jadi bertentangan dengan ajaran Islam. Nah, jadi kalau begitu ya sapa wong sing nyocokno karo karepe Gusti Allah. Jadi iroda iku karep ya. Jadi sapa wong sing nyocokno karepe Gusti Allah, dhek iku termasuk cinta marang Gusti Allah. Mahabbah, cinta marang Gusti Allah ya. Jadi makanya ngukure ya apa? Cinta kamanungsan apa cinta ketuhanan? Nah, cinta ketuhanan berarti cinta karo karepe Gusti Allah. Lah karepe Gusti Allah itu pedomane wonten Al-Qur'an gitu. Jadi wonten Al-Qur'an niku wujud gitu. Nah, apa ada orang itu cinta kepada Allah tapi tidak disebut dalam Al-Qur'an? Lah kalau itu terjadi secara logika menungso iki menentang Gusti Allah, berarti niku menentang karepe Gusti Allah. Wong Gusti Allah niku ngarepno rabi lanang karo wedok, kaya iki rabi lanang karo lanang, rabi wedok karo Wedok itu. Nah, ini yang sekarang lagi berkembang di Indonesia. Juga ada yang menuntut itu supaya disahkan undang-undang. Jadi dalam undang-undang perkawinan itu kepingin ditambahi ini ya, supaya lanang karo lanang itu bisa rabi gitu ya. Nah, niku maka ditolak oleh Majelis Ulama Indonesia. Nggak bisa, kita bangsa Indonesia ini adalah bangsa yang suci, bangsa yang luhur, maka harus dikembalikan itu semua kepada kekuasaan Allah, kemauan Allah gitu. Nggih. Jamaah ingkang dipun mulyakaken dening Allah, maka dengan begitu kecintaan seorang itu maka akan berakibat terjadinya lek wong rabi hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Jadi hunna libasul lakum, istri itu pakaianmu dan suami itu ya pakaian istri. Jadi lek ngono ya tidak menyatu dalam pengertian dat, menyatu dalam pakaian gitu ya. Jadi itu maknane, makanya digunakan kata hunna libasul lakum, bukan hunna lakum ya, atau hunna jadi hunna antum, tidak begitu. Tapi hunna libasul lakum, dia istri pakaianmu. Lah kamu pakaian istri. Jadi disebutno pakaian itu kan perlambang tidak terjadinya penyatuan dari sisi zat. Dengan Allah juga begitu. Nggih, kita lanjutaken. Kita buka 200 halaman 261. Jadi orang yang sabar itu sebenarnya adalah nyocokno karo karepe Gusti Allah sing dheweke ora cocok. Nyocokno perkara saking Gusti Allah sing dheke ora cocok. Nyocokno barang sing ora cocok lah ya butuh sabar gitu ya. Jadi butuh sabar. Lah ana sing menyatakan wong ora cocok ya ditolak. Tapi dalam Islam tidak ditolak, sabar. Engko akhire cocok gitu ya. Jadi engko akhire cocok. Mila pada halaman 261 saya mendengar dari Ustadz Abu Ali Ad-Daqqaq, dia mengatakan orang-orang yang sabar telah beruntung ya, disebabkan susahnya orang-orang yang tahu, karena mereka telah memperoleh ya, perlindungan dari Allah. Jadi kalau begitu kan sabar itu kan seorang yang dia mampu ya menerima dengan telaten sesuatu yang dia nggak cocok gitu. Jadi ono arek kate rabi, tapi wong tuane gak cocok aku iku gitu ya. Lah ya saiki gak cocok, didongakno ae. Muga-muga meni-meni berubah gitu ya. Nah, itu berarti butuh sabar gitu ya. Meni-meni berubah gitu. Lah itulah sabar niku hebatnya di situ. Itu hanya akan terjadi pada orang Islam, orang yang beriman. Jadi innallaha ma'as sabirin, kalau di sini disebutkan innallaha ma'as sabirin, Allah itu beserta orang yang sabar. Lek gak sabar Gusti Allah gak melok-melok niku. Jadi lek innallaha ma'as sabirin berarti kebenaran dari Allah, kenikmatan yang diberikan oleh Allah itu butuh waktu ya. Jadi butuh waktu. Makanya Allah menyebutkan innallaha ma'as sabirin. Allah itu beserta orang yang sabar itu. Nah, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, disinilah kehebatan ajaran Islam. Karena banyak orang yang mereka tidak punya ilmu tentang kesabaran itu. Makanya kekuatan bangsa ini karena mereka itu selalu belajar tasawuf gitu ya. Ya, selalu belajar tasawuf ya. Dikongkon sabar, ngaji tasawuf ya. Dikongkon syukur, ngaji tasawuf gitu ya. Makanya ana sing manfaatno wong Indonesia iki dimelaratno ae gitu ya. Jadi dimelaratno barang-barang kate diundakno kabeh. Tapi wong itu enggak berhasil. Apa ya bisa wong-wong iku mara pindah agama krana ngoten? Mboten. Malah justru mereka lek ana rego larang dhek bersabar, lek ana rego murah dia bersyukur. Nah niki kehebatane bangsa Indonesia niku. Maka dalam ayat Al-Qur'an yang lain, surat Ali Imran ayat 200, ya ayyuhalladzina amanusbiru wasabiru warabitu. Ya, niki mboten dipun sebutaken ya ayyuhalladzina amanusbiru. Karena sabar itu berkaitan dengan iman. Ya ayyuhalladzina amanusbiru, wong sing padha iman, isbiru, sabaro. Ya. Jadi sabaro, ya, sabarlah. Kemudian wasobiru, lan sabarlah dirimu. Warabitu, lan berjagalah kamu ya sekalian. Maksudnya warabitu itu ilingo nang Gusti Allah gitu. Jamaah ingkang dipun mulyakaken dening Allah, berarti lek ngoten wong sabar niku pertama isbiru, sabaro ya, dikandhani dikongkon sabar. Wasabiru lan dadi wong sabar. Warabitu lan robit ya. Jadi ikatkanlah dirimu dengan Allah itu. Jadi warabitu wattaqullah, lan wedya marang Gusti Allah itu. Niku gandengane ya ayyuhalladzina amanusbiru wasabiru warabitu wattaqullah wattaqullaha la'allakum tuflihun. Nggih. Jadi niku keistimewaane. Tapi prosese ya ayyuhalladzina amanu, he wong sing padha iman, kudu iman dhisik. Isbiru, sabaro ya. Wasabiru lan dadi wong sing sabar. Warabitu lan gandengno tali hubungan marang Gusti Allah ya. Jadi wasabiru warabitu wattaqullah, lan takwa marang Gusti Allah ya. Jadi wattaqullaha la'allakum tuflihun. Maka di situ disebutkan la'allakum tuflihun, engkau akan sukses gitu. Jadi kalau begitu bandane wong sukses sabar. Nek kalau wingi kula sebutaken Nabi Musa niku dipun paringi dening Gusti Allah kesabaran menghadapi Fir'aun. Jadi walaqad ataina Musal kitaba fala takun fi miryatim min liqaihi wa ja'alnahu hudal li bani Israil wa ja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru. Jadi mengapa Musa itu sukses? Karena sabar gitu ya. Lamma sabaru. Dia bisa menjadi pemimpin gitu ya. Dia bisa menjadi pemimpin gitu. Makanya wong dadi pemimpin iku buahe napa? Sabar. Soalnya sing dipimpin iki isine sirah niki mboten padha. Ana sing karepe rono, ana sing karepe rono. Lah pemimpin yang pinter itu bisa mempertemukan pikirane wong akeh gitu ya. Nah, tidak mengeluh gitu, tidak mengeluh. Wong siap dadi pemimpin kok mengeluh gitu ya. Nah, dari sini maka dia akan merasakan adanya komunikasi yang bagus ya. Jadi komunikasi karo Gusti Allah bandane nggih sabar, komunikasi karo masyarakat bandane nggih sabar. Makanya nek ten TV niku disiaraken sidange Ferdy Sambo. Niku salah satu diantaranya kan ono ajudane dikongkon nembak ajudan liyane. Padahal dikongkon nembak. Oh, nggih. Lah dikongkon nembak karo nembak kan mboten padha. Nah, dikongkon nembak. Lah waktu niku dikongkon nembak, posisine sing ditembak iki ya apa? Nah, kemudian setelah ditembak apa ya cedek apa rada adoh gitu. Nah, kemudian setelah dia jatuh masih juga mengerang ya. Jadi si napa ngrasakno lara. Terus ditembak maneh karo Sambo. Niku ndek sidang ya napa hukume lek wong iku dikongkon nembak ya karo atasane? Padahal atasane biasanya kan ya, sak karepe to lek ngongkon ajudane gitu. Makanya lek kita wong Islam niku la ta'ata li makhlukin li maksiati khaliq ya. Ora ana ketaatan kepada makhluk untuk maksiat kepada Allah. Membunuh itu kan maksiat gitu. Nah, jadi membunuh itu maksiat. Maka apakah dia menembak karena perintah atasan? Karena bagaimanapun bawahan kudu menerima perintah atasan. Lalu perintah atasan ini bagus ya ora apa-apa. Lalu perintahnya ora bagus ya ya apa-apa gitu ya. Jadi niku akhirnya dia nembak, oleh aku gak ditembak, gak nembak, aku sing ditembak gitu ya. Nah, kemudian itu yang terjadi perdebatan. Iki nembak dikongkon karo nembak karepe dhewe padha apa ora? Nah, iku mestine lek nembak kena hukuman seumur hidup, kira-kira engko diputusno nembak krana dikongkon iku 20 tahun. Dari jaksane, tapi buktinya kan nembak. Dikongkon utawa ora itu tidak penting, yang penting dia menembak. Itu. Makanya kesulitan seorang yang berada di bawah pimpinan, lek pimpinane iku apik ya kita manut. Tapi lek pimpinane ora apik ya gak oleh manut. Karena konsepnya adalah, pedomannya adalah la ta'ata li makhlukin li maksiati khaliq. Ora ana ketaatan kanggo makhluk ya. Kang lek kanggo maksiat marang khaliq, marang dat kang nyiptakaken. Nggih niku nek kula jenengan mengikuti perkembangannya di televisi lah iku padha. Wong padha karo ya menghadapi tantangan, bagaimana dia mensikapi, apa mengikuti apa tidak. Padahal tantangan ini sangat berbahaya, wong dikongkon nembak. Engko gak dituruti, engko awake sing ditembak. Nggih. Jadi niku kan gambarane ngeten. Jadi niki menungso lah, niki enten tantangan. Bagaimana dia merespon? Ya. Jadi niki tantangan perintah, tapi kongkon nembak. Kemudian bagaimana dia merespon? Nah, ini kan podo karo terjadi pergumulan di sini. Ya. Jadi di sini ini terjadi pergumulan, tembak ora gitu. Nah, akhirnya diputusnya tembak gitu ya. Cuma niki sing dereng jelas kula ikuti niku kan posisi orang ditembak pada waktu itu kayak apa, perintahnya kayak apa gitu ya. Lah, itu jadi itu yang saya belum mengikuti. Lah, disinilah terjadi pergumulan batin ya. Jadi pergumulan batin. Asline dheweke gak gelem dikongkon nembak niku. Tapi karena ini perintah atasan, maka dia menembak gitu ya. Kemudian tersungkur, nembaknya 3 kali ya. Ya, nembaknya 3 kali atau 4 kali, kemudian tersungkur kok si pancet, kok si urip, ditembak maneh karo Sambo ngoten. Niku pemahaman kula. Jadi itu carane wong ilmu tasawuf ngene iku wau. Lah, ini kan serba pilihan respon ini. Menembak itu karena perintah atasan, gak nembak engko aku ditembak. Lah niki padha-padha gak penake ngoten. Padha gak penake, akhirnya respone ditembak. Jadi dia nembak. Lah, ini terjadi pergumulan di dalam batin seseorang. Nah, dari situ maka apakah perintah ini ya itu perintah yang melanggar undang-undang, aturan, padahal kudu manut nang atasan ya. Maka di sini dalam Islam ada satu kaidah, la ta'ata li makhlukin ya. Jadi la ta'ata li makhlukin. Jadi la ta'ata li makhlukin li maksiati khaliq ya. Jadi la ta'ata li makhlukin li maksiati khaliq. Ora oleh ya taat pada makhluk untuk maksiat marang Gusti Allah. Nah, kalimat ini dulu zaman tahun 80-an itu kiai-kiai NU niku ini yang selalu diungkapkan. Tidak ada ketaatan kepada makhluk kalau itu bertentangan dengan Tuhan, gitu ya. Bertentangan dengan kehendak Tuhan. Ya. Niki contoh. Ya. Nah, pada saat itu dia bisa enggak menghadapi perintah sing kaya ngono dhek sabar. Gak gelem nembak, malah ditembak. Lah ini kan padha gak penake niku. Nah, ini adalah sebuah kejadian yang itu bisa saja terjadi di masyarakat. Kayak ana wong tua dilapori anake ya, bahwa dia baru saja ya dipukuli oleh orang lain. Sapa sing nempilingi awakmu? Niku lho, ya golekno berang kono. Bapake pan semangat, ya golekno berang kono. Ya bacok nae. Tapi gak ono bapak sing ngene, gak apa-apa le wong ngono ae lho. Sakjane diparingi sadar karo Gusti Allah. Nah, kemungkinan wong tua kan ngoten ana kalane ya dipanasi, mosok gak wani karo iku. Wong yang cilik. Lah awakmu gedhe ngono kok gak wani. Ora tambah dipanasi. Lah itu banyak terjadi. Makanya ada pembunuhan itu karena ada yang memerintahkan. Tapi ada pembunuhan karepe dhewe gitu. Tapi ada orang yang wis gak apa-apa le wong ngono ae lho. Ora kalong awakmu. Ya paling lara sedilut mari ngono waras. Ya. Wis muga-muga disepuro wong sing ngeplahi awakmu karo Gusti Allah. Jarang ngoten niku, karena itu berkaitan dengan harga diri gitu ya. Jadi berkaitan dengan harga diri gitu. Nah, makanya ujian kita itu ya seperti itu bisa terjadi gitu ya. Jadi tidak serta merta mulus. Makanya lek urip iki mulus ae ya penak, Pak. Tapi jenenge urip gak mesti ya. Apa maneh kalau dia mengalami sesuatu, golek kambing hitam. Iki lho sing dadi penyebab ya. Wah, akhirnya loro gak waras-waras, paling santet karo mungsune iku. Ya, dadi digoleki ya. Digoleki. Nah, itu yang banyak terjadi dalam kehidupan kita. Ya. Jadi di sini disebutkan apa maksud dari ayat isbiru wasabiru warabitu. Penulis wonten mriki menjelaskan maksudnya adalah sabar tanpa menyabarkan diri ya, dan menyabarkan diri tanpa menjaga diri. Jadi sabar tanpa menyabarkan diri, jadi so awake dadi sabar, gak apa-apa. Ngono ae. Tapi kan dia menekan harga diri. Jadi menekan harga diri. Ya, akhirnya dipun sebutaken ya dia menyabarkan diri tanpa menjaga diri. Ya, jadi apa carane lek dhek iku supaya sabar, dan sabar itu memang betul-betul hasil perjuangan di dalam batin. Jadi hasil perjuangan di dalam batin. Makanya niki donga ihdinas siratal mustaqim iku kudu terus, supaya ketika terjadi hal-hal seperti itu kita bisa punya sikap gitu ya. Punya sikap ya wis sabar wae le, wong ngono ae lho, gak apa-apa gitu ya. Wong rejeki ku ngene kan ndek kono tok, ndek liyane ya ana gitu ya. Jadi tapi ngoten niku berkesan di pikiran anak itu sampai kapanpun. Tapi dia tidak akan berusaha untuk mencari jalan membalas, karena sudah didrill karo bapake, ora apa-apa le, sabar ya. Anggo ana sing menjawab golek diwales karo Gusti Allah gitu ya. Tapi enten gak apa-apa le, wong ngono ae sabar, golek diparingi petunjuk karo Gusti Allah, dibimbing. Akhirnya lek sing niki wau sabar engko lek diwales karo wong liya. Soale dongane mandi. Ya. Tapi ana sing ya dongane mandi ya gak apa-apa le, sabar ya. Engko karo Gusti Allah lek disadarno amale dadi lan apike. Lebih arek iki tak kenekno saiki kok apik, male dadi padha apike. Lah itu kemungkinan terjadi seperti itu. Nah, ini kan lek maca pengalaman ngoten akhirnya nggih dadi wong sing emosional ya. Walesen ae le golek ana berang dawa ya bacokne ae. Dadi ya ana wong tuwa sing ngoten gitu. Tapi insyaallah lek sing ngaji tasawuf mboten ngoten ya. Sing ngaji tasawuf ya ora apa-apa le, sabar ae. Engko karo Gusti Allah didongakno ya, kita dongakno nang Gusti Allah, muga-muga dadi wong sing ya sadar, akhirnya malih dadi lan apike gitu. Makanya pengalaman pribadi kula haji tahun 2000. Niku kan kelompok kecil ngoten. Dheweke wayahe balang jumroh ya. Mboten saged. Soale sikile niki jarene kecekluk apa-apa ngoten. Dadi gak iso mlaku. Lah terus nek ditolong badal, lah kula dikengken badali. Nggih kula badali. Cuma apike wong niki nggih. Krana badali niku ya seumur hidup dadi lan apike gitu. Jadi dadi lan apike. Karena apa? Ya hanya begitu saja gitu. Nulungi masa abot ya mari balang jumroh dhewe ya, mari ngono dhewe wong iki dibalangno pisan itu. Nah, itu boleh gitu ya. Dan itu akan membawa kebaikan. Itu kebaikan. Bagaimana dengan kejelekan yang dibalas dengan kebaikan? Wah, itu tambah-tambah, gitu ya. Jadi tambah-tambah. Jadi apike melebihi marang apike wong sing apik marang nulung apik marang wong sing kesulitan. Gitu. Nah, itu niku ilmune dadi wong sabar gitu ya. Tapi pancene dadi wong sabar iku abot. Ya enten seseorang niku ya. Piyambake iku rebutan warisan. Nah, kemudian ana wong sing teko. Terus sing rebutan iku enten sing ngomong ngeten. Soale ana sing bengkalai. Alah wis babak ngono dipek-pek ngono karepe. Oh nggih mboten ngoten. Nah, enten sing manasi ngoten. Kudune iki diselesaikan. Alah wis babat diturun di endi wong iku. Mosok ati dikon metu turun di glodok ah gitu ya. Jadi enten sing sabar ngoten, tapi nggih enten sing ngipas-ngipasi, Pak. Lah bagian kipas-kipas iki biasanya nggo dosane dobel, Pak. Ya. Jadi bagian kipas-kipas niki ya. Lah wong wis menyadari ya saaken ngono iku, dadane ana sing kipas-kipas. Mboten direken sing kipas-kipas iki. Iki kipas-kipas ngububi apa ngedem gitu ya. Yang jelas niku manas-manasi, kipas-kipas tapi manasi. Nah, jamaah ingkang dipun mulyakaken dening Allah, jadi itulah sabar di dalam kita menghadapi apapun di masyarakat ya. Jadi sing penak niku nggih wis ana masalah wis babah ngono. Lah ape kate ngepek ya pepeken ngono. Aku dijoli ya karo Gusti Allah ngaten. Jadi penak lek ngoten niku. Lek mboten ten mriki niki ngelu lek dipikir terus. Lek ngelu engko iso tekanan darah tinggi. Lek tekanan darah tinggi tok gak apa-apa, stroke gitu ya. Nah, makanya lek wong ahli tasawuf niku mboten bakal stroke, soalnya sabar gitu lho. Umure ya Pak sampai 90 ya sehat mawon gitu ya. Nggih. Jadi menurut satu pendapat yang dimaksud ayat niki ya adalah sabarlah dengan diri kalian untuk taat kepada Allah, sabarlah dengan hati kalian untuk menerima cobaannya, dan sabarlah dengan tabir rahasia hati ya kalian untuk rindu kepadanya. Sedang menurut sebagian ulama yang lain, yang dimaksud ayat itu adalah sabarlah kalian karena Allah Subhanahu wa taala ya. Karena Allah Subhanahu wa taala, sabarlah kalian dengannya dan sabarlah dengan bersamanya. Jadi bersamalah dengan bersamanya. Nah, enten pertanyaan, monggo. Nggih. Kita niki pertanyaane kan ahli ibadah sampai tingkatane mungkin tingkatan sing dukur. Tapi kadang kala nggih enten cobaan gitu. Kadang kala ada cobaan gitu. Ya cobaannya macam-macam gitu. Maka sholat piyambak niku ya kabure sabar ya. Jadi sholat niku lho kabure sabar. Kita kabure sabar dengan sholat ya. Jadi berarti wong sholat mawon kabure sabar, apa maneh liyane? Apa maneh liyane sholat? Tapi enten sing jawab, lek salat kula saged sabar, tapi lek liyane mboten saged kula niki sabar. Nah, niku cobane wong salat. Dudu salat ketika sabar utawa ketika sabar niku dia salat, utawa ketika dia muring-muring itu mindah nanggone salat gitu. Jadi ana wong sing mindah dari pegel, timbangane pegel lara ati, salat ae gitu ya. Jadi salat itu media kompensasi ya. Dibalekno kabeh nang Gusti Allah karo nyuwun ten Gusti Allah, duh Gusti, panjenengan dadosaken kula wong sing sabar, lah wong sing ganggu kula niku ya dadi wong sabar. Niku penake mbon, mboten kate dilayani macem-macem gitu ya. Jadi niku sing penak pancen, cuma ya nek kula nyampeaken ngeten iki kan, itu kan teorinya itu ya. Prakteknya durung mesti gitu ya. Niku teorinya, prakteknya durung mesti. Padahal sing perlu itu bukan teori itu sebagai ilmu, tapi prakteknya itu yang penting gitu ya. Prakteknya sing penting. Ya mboten kok namung perkara yang datang itu datang segera pergi. Tapi ada yang datang nggak pergi-pergi. Wah, iki kudu modale sabar gitu ya. Ya, bagaimana dengan anak yang dia itu wis dididik dadi wong sabar, tapi kenyataannya dielingno supaya dadi wong sabar malah muring-muring gitu ya. Ya, jadi makanya cara menasehati itu penting, karena metode itu lebih bagus daripada materi. Ya. Jadi metode cara ngilingno iku luwih bagus timbangane materine. Ya kon sabar niku materine. Cara niku penting. Jadi gak iso moro cara niku di hadapan saudaranya yang lain. Mesti kudu diceluk, digolekno ya perbandingan-perbandingan. Apa maneh kok diparingi didongakno, tak dongakno awakmu dadi wong sing sukses. Pikirane lek sukses iku mesti wong mesti seneng. Nah, karena diberi doa begitu, maka dia akan mengikuti apa yang disampaikan oleh orang tuanya. Gitu. Karena bagaimanapun jadi at-tariqatu khairun minal maddah. Metode itu lebih baik daripada materinya. Jadi ya iki karepe apa sih kok kaya ngene? Oh, karepe ngene. Ya sadungakno le awakmu sukses. Tapi untuk mencapai sukses itu perlu bertekun-tekun, sabar, gak oleh terus ngamuk. Nah, itu metode lebih tepat dibandingkan dengan materinya. Kula kinten niku, wallahu alam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.